organik. Ayo Pak. Oke. Karo Caca biasa. Sopo wae? Oh, Tony ganti. Oh, bengi ya. Oke. Sip. Oke. Waduh, ini masuk ngono ndi iki? Tony. Ora aktif sisan. Wis, monos. Ya. Assalamualaikum. Wes, Lek. Nah, ini. Mau sing aku sapa berarti? Gua pengen kumpul. Cari kumpul. Hah? Wah, Jian, ini ndi? Suara sopo ta? Weh, lapo minta ini, weh? Ning omah ngono kok. Mu sopo? Aku nanti yo. Lah sopo? Lah napa? Ini Nesa, digesek. Lho, saya. Piye? Aku sing ndung omah, aku sing anu. Digesek. Padha wae. Digesek. Piye. Ana kok. Lah aku wis dolan tok. Lah, kan kene kok malah Ferry ngechat, kok pengen ngumpul lho. Ngumpul. Raimu tuh. Ra ketok ta? Ra ketok. Iki lho. Tuh. Kok bengi kumpul. Oh iya. Ayo. Wes, kumpul ra? Yo, mangkat. Mangkat. Gas. Gas, aku tak salin sik iki. Masuk. Yo. Kopi sik. Ora usah kesuwen. Lah aku tamu. Ojo, iki langsung aku tak sik yo. Ya.
Loh, ayo Pak, mangkat. Ayo ada. Jadi salin. Lah iki selain rali. Ganteng. Ganteng tetep. Woi, masuk. Masuk yuk. Mangkat. Awake dhewe ngondi? Loh, jare paling main jak kumpul. Kok bengi oleh? Kok bengi? Kok bengi? Lho lapo mangkat. Wis Ayo. balik balik balik. Budal balik. Budal. Cukup, giret ah, giret. Ya, yuk. Yes. Ngkone engko bengi kok budal saiki lho. Lah kowe ngomong kumpul tadi. Lah kan engko bengi. Lah kowe mau ndi? Mulai. Loh, mulai omamu kono, jare mulai. Iya aku mulai yo. Lah mulai ya. Mulai. Gas. Cuk, situ kurang itu moro iki. Suwe temen ngomong apik go kumpul, tekan-tekan. Wis jam semene bareng. Cuk, situ moro apa ora? Encak. Waalaikumsalam. Sorry, Yul, ada sang. Tante ini kan mau kesupan gitu mau oke. Adanya adus aku mau. Ambil kan orang ah. Aku kan capek. Kula nuwun. Izulana, Lek. Mau lungonan. Ya wis tak antene kene, Lek. Lekor dia. Oh, wis tuwa ora di akhlak. Coba cek lega. Lega. Iki apa kumpul tenan apa? Apa? Apa dah? Apa? Apa di? Ya, sih. Ini cukup ora? Kita kan harus berkat. Klaim. Ayo, ayo. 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 Pilih. Yuk, ayo gas. Tok, goreng siap ki. Tuh, kajian. Lek. Kedua nyari. Masku mobil. Yo, nyari yo. Wah. Kajian nang iki. Gue gawe gowo. Nunggunya di iki. Ngadoi, lho kono cuk. Marahnya. Aduh. Ini naik lampu ya? Ngasih kopi biasa. Kopi. Kami dia tamu. Ini sih, Ton. Dari mana bedal hilang? Ya cuk. Tak beli kopi. Masuk ya.
Oh, masuk. Kok bisa nih? Biasa kurangan gelas, guys. Mantep gerengan. Ini gimana Mas Burhan Pak Roni? Mana? Saya kita Pulang. Wih, gas dulu. Kan ya,